nopi aku tansah nyuwun yang widi dina bena ing godhorong tono ayo mono mereka kabeh posten iku datang bisa den selai sewandang kentang lepasan buang gawan mergo triprakara dudu bejo patitan ngamruwi Loh, kok lemes? sing semangat dal Dalas dalan. Loh, kok lemes nih kaki? Ada les dahar lho ya? angger telok dal nesu. Oh, mergo undangane. Mergo diundang dal ngono ki mau to. Nesu. Lah piye to janjane? Komplite piye? Mbok ya tenanan to, Lang. Sing semangat, Lang. Oh, beda ta. Ngono Angger jan jenenge Dalang. dalang. Nah, sing sewu wirasuwarane Alrostam menika Mas Dalang. Mas Dalang. Reza. Mas Reza. Mahindra. Heeh. Reza gen. Nek kowe iki pepunden. Punden tuwek banget iki. Leluhur. Oh, leluhur. Lah ya saya tuwek nek. Angger tak undang dal nesu. Lah nesu. jenenge Dalang tak undang dal kok nesu lah kok nyeluk apa? Angelika apabila Ya dalang ngono kok iya. Angelina tak Angelika apabila Damayanti Ngono. Enggak. Dalang Angelina Pabela Damayanti. Kalajengaken Mbak Is. Oh alah. Akan tiba nepeng ati leloso langkang tak lakoni moga-moga kasembadan nono ing tembe mangge kamulyan. Ayo Mas Mendel jalan-jalan kene. Madhep ulon, madhepi pake. Heeh. Bapak polisi jo undaan gaji satun sakabeh tak angkepi aku tansah nyuwun yang nidi dina bena ing godhorong tono ayo mono mereka mulo pasti tumo sak endang-endang Saiki tak anti-anti
den selai marga triprakara dudu beda pati tan ngamruwi iya ngose Halo yang di belakang. Ya Allah, Baik. gayeng banget di sana. rombongan buri ki rombongan gayeng rame-rame. Oh, iya, Mas. Wah iya. Lah, Halo, iya. wah sing nganggo kita kan entuk bengok banter bat. Woi, ngono. Wani nanggap ora sok mben. Wani kok no. Gampang karo bose kok ya. Iya. Nggih, intine tembang temriku mau Mbak Iis. Pripun Mas Gendol? Merga Nggih. tri prakara Nggih. dudu bejapati mung Gusti kang ngamruwi. Ngono. Dados kabeh menungsa menika mung manut titahe Sang Hyang Widi nek cara mbiyen saiki ya Gusti Allah Gusti Subhanahu wa Allah. taala. Heeh, leres. Ilujeng rawuhipun Pak Babinsa. Iya. Wae. Sing ndi? Seno iki to. Babinsa. Ngerti pake cilik ngono ya nggih ngarep. Kok apik ya? Lah iya. Ngono ya tetekeran nyumbang ora. Jagung kok. Lah iya. Oh iya iya. Oh iya. Gawane oh, amplop nggih. Alhamdulillah lah ya. Sambate jur ngantuk. Tahu kok anu is. Piye? Seno manale mlebu pake ning mburi. Ngono plilak, plilik kancane nek kancane. Ah nggih. Kebablas. Heeh, pas pamres ngajasan, wah wilujeng dalu. Ya wilujeng dalu Bang Anton. Alhamdulillah. Pak Bos. Heeh, seragame menyesuaikan seragame kanca-kanca. Sapa? Pak Oh, itu. Pak Bos. Lho kok ngomong wis ngerti kok bakal engko harus tak tampile seragam iki aku yo. Cedik kok kono, Lah, iya. cacah oren aku nggawa oren. Heeh, ndelok streaming se arep salin iki. Menyesuaikan. Monggo, tutup.